Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita lagi ngonten iki, ndek gak iso ngonten bos, ndek gak iso ngonten. Wira-wira aku ndek ngeter anak edok ning ngene nangane ning gangguan. Niki wong-wong iki ndur geger iki. Jadi lincah wis kok kapan to dadine? Lah lincah wis kok kapan dadine iki ngenteni proses bos. Kayu iki nek urung garing, iku nek dipasang iku malah wedhek-wedhek ngono. Arep pasang ning ndi iki? Pasang kene ya. Jere mbok leh rono. Rono wi nggo nang ratan awake dhewe kewan. Yo ora. Bang nang kene berbeki wong turu. Wong turu apa? Wong turu ben dikucing wong turu awake dhewe pikir seneng ya ben. Apa ning kono ya, Kak? Anak aku ning ndi wong emang. Kok nek turahane saiki kok nek jek turah kayak kono nek sor pelem. Ya, Gemubeng. nek kono to diturah sitok-sitok. Kok kabeh turah kan iso pelem. Iki ana turae. Tapi ya yen ning kono Awake guru kan ora dadi anu kan. Ramangan. ora. Kita tekan arah Bali neh. Arab bari apa to Kono. Arab. Lho. Ora ngombe kok. Ora ombe ngelak. Ya bro. Jere. Aku ora tau. Anak tekan neh bos, anak tekan Bali neh. Lho wong awak tau ngono lho. Wis iki sing mbok pani awakmu apa Gulune dawu. Ya jangan lo. ngopeni bakal larak? Ya ngopen loro-lorone bakal lara edok. Diopeni Tak dedehi kentrunge ayu. serah nang ngono pembe. Lho wong Kata angkat kan. Ora munggah Terus tak dikon arak neh. tekan larak. dindemi. Enggak. Wong anggere lorong limpruk ngombe. Ora nek kira jantung ngombe. lemah pi rasa ngombe, jantung diopeni. Jere ngombe. Lho, Nek ndi nek ngombe? sumpah we. Ora. Lho. Ora ngombe kok. Bos. Jadi iki Ora ngombe mati. ya rambe mati. Ki aku mah iki bos iki. Ora ki jenenge Sita wi dikon dekek kene. Aku mbet juga. Ganti to. Angkro ki endi? Ora meneh menurutmu kendi no lho. Menurutmu kendi? Apa kan ning ratan kono? Kawuwung. Dadi entek. Kan dhuwur ndur belum di rumah pohon. Iki enggak kepuas apa saiki? Ora, Kak. Ki Mas Masae malah nggurita itu ora gelem imprem. sing Mas Iki WA wong. Neng ndi? Ayo, Dor. Oh iya. omongmu ya rir jadi. Wong aku Mimpi awakku Neng ndi? nyenangi kaya bekok ku lho. ora bales ya wes. Delok chatmu nek aku ora balesi. Bales sih wong wis Lho. turu kok paketan. Jam 09.30 setengah 09 lho. Ya ora ngene setengah 09 jam 8 lho. Tak balesi. Ya terus tak pateni to aku terus turu. Lah, ngono kuwi. Tak biar tok. Iki dengaran rene barang. Wah, wah. Wong kene. Malah lemah. Kasoku teko ndi iki? Lah sing iki malah gemai lemu. Kamu gale. Lha kayak nyengangi. Kuru ya malah. Loro. Ini sore wi anu Mbak Sita ngomong ngene. Ayo Mas Dika ayo ditekokno ngene wong tuwek ketatake kesranen. Plonga-plonga kaya wong anu. Tenan wae Kosong. Kosong iki kok kosong. Kosong tenan lho lho lengaling-lengaling kaya. Ngene cak omongi ra nyaut. Aja omongi saiki wangel gak patek anu. Gak ngawake tenan. Apa? Nesu karo aku mbombo paling ya nesu karo awake dhewe. Lho, Wis ben apa? dadi camo gak patek ngawaki. Ya terakhir berloro yang ngono kae to. Loro nyapa kan loro. Ya mulih nawak sik to, nek duwe lagi. Loro nyapa? Nek terakhirane ki 20 tenan. 20. Ya saiki ya jenenge. Saiki boleh. Iki nggih. Apa wi? Ajak kindan iki. Soale sing kemarin iki gapuk kabeh. Ora ki mbok ganti to. Kayak kena itu. Ganti to. Mbah, Ngono kan kayak kono. Ngono kayak kono ku awake dhewe nek kok dalan gak iso menggok lho kok kono. Iso. iki dalane kayak kok kono nggih dalan rono wi. Soale musuhe tombong. Alasan wis iso. Musuhe tombong kuwi ning kene iki montore ora nek haluane kaya kok.
kayak kono ae. Ana udan piye? Udan yo wis ta. Iki yo ki tak butahe tak. Ya basa eneh apa? Engko nek wis enek kayune ngene iki lu kan aku tak kasih buku. Kasih Kasih Bu ya. dhuwur iki Kasih. anu, apa ki? Damen. Gur damen lah Lah nek tas sebelat ki. kira-kira awan panas anu kayak teng-tengnya disumet ngono. Lege kaya kayu lagi kena. Gitu dong. Lege kerek yang gede. Memang gaplek sama disikat jung apa ya? Kok ndi Tidak benar jenggur ita itu ae awakmu sehat turun dari sehat ndang turun nang omah kono. Bener kan bapak saya kabeh kok betul. Wes ki pasan. Iki pasang kabeh ki. Soke so ngak-ngak. Apa to tok. Iki pasang Karek iki lho, loro lho. Iku dipasahi. wis Dikit tok. iki kok artake wat-wat sing surono. Ya yo kuat kok guys sam. Wat-wat. Ngono bos. Iki suara sing disewi kasipun nek apa kuwi? Lincak. Lincak kuwi ning gak nembak Jogja. Aja ombo-ombo. Yo Sedeng loro. Ya ora aja kaya ndekne kae walah Lega kepanggung. samono ki lho wis pas. Pas samono lho. Pas. Pas samono Kayak kae. kurang ngombo ya. Ya aku ora ngombe tekak nang kono to. Malah Lah wong kan iki jungo lho didesek-desekan. sekali iki kan aku lah kira dol kono ae le. Ya lawange rasa diwehi to. Lawange tau ning kono. Metu guri. Kono. Lawange ning guri. Ngombe apa arep iki. Lunggu-lunggu wong loro ki jaga wong. Menae nganu panggunge Warsiti ki lho. Panggung. Tak piro? bisa kotan kok dengan iki Biasane yo. Yo kayak ndekne belum. Ya kurang abi. Kurang kuwi kayu. Ayo gereng dong kono gerot. to kono kayak cagang kowe nek Surabaya. Kayu gereng gerot wis tenang ae. Kayu gereng gerot. Kayu ngono kuwi lho geratan tangan ya. Oh, Bangkak Rio ki lho. Mbok sapa sing digandol kae? Kegenggen dina. Dudu santiku Bangkak Rio. Santiku Bangkak Rio. Iso ngono ke beda. Piye? Lho. Anak buahmu song Jane Mang, mah. Iki sapa Santiku. turu iki? Santiku Bangkak Rio iki. menit to. Hitungane. Gawe apa to iki? Kira nggih nyiteng iki lho nek. Lah sing kene iki ditangkruk ya. Nah, karena Apuk apa to? ngapo? Lah wong kuwi lho wong blandong barang gawe. Malah yo ngono. Ayo preng lah kuwi. Urung sampe lungguh sampe atep wis pokak to. Ora ki aso kuru ki sapa ora to iki kuwi? Anu. Lah betul yang yang Kayak Meli ya. enggak kuyen menit. Kayak nang Saiki barang wis kemajuan wis di pasah barang. Aku pasah unduk ya jan. Menak. pasang nyilih. Oh, Nah, iya. jadi ki ora iso nukang belajar nukang ya kok. Ya cacah ki apa to utang anu ki? Cah-cah tukang omblak. Biyen iki apa to? Mungkin iki mandor to. Kayak Jawa ki kayu Tukang omblak tok kuwi. Berarti ngenteni kopi iki. Kopine mesti. Ini yo. Enak. Ojo no ora renggon kok. Apa sira ora renggon. Jadi ini main tempe gitu. Main tempe bobol. Aduh karo kene. Bol, denemen to. Aduh nemen to, mlaku jam. Mlaku saja. Ono jan wingi perbatasane opo? Ana ing plange ngene lho tulisan Juro. Gapura. Gapura anu. Iya, dah. Sekolah no. Pakulan. Yen nek anu Oh iya pakolane enek sing nyampe kuwi mau ngaret to ceritane gantol lentoro to. iki lho jono garis tamu blake teko lho. Nyambe. Gua gak percaya kowe. Nyambe iki Gak tenan kowe. Kuwi kan mau ngaret. Nah, Jadi empuk-empuk. Empuk apa teh kasur. Tapi kok iso. Iki kan ngal gak ada mana-mana. Set eno kocak iki. Empuk-empuk to. Kuwi diteleng ngene wis dring ngidegi Sak pira? geger anu kuwi. Wis pira? Sak boyo. Lah saiki turu. Nyampe Itu turu. tenan. Dia tiba lama lebih. Tiba wi. Wis krungu, Mak. Oh, Bukan dia iya. gak percaya. Iki nyambe. Paling nyambe kok paling. Apa nyambi belum kae sing turu kok. Ah, minat-minat ya. Kudu kuwi tenan wis sing ngidegi wong bobok.
Sakit dadi tukang dos. Wis ta iki lho, neng ndi aku siap, Mas. Penganggur. Nganggur siap ya. Iya pas wis jadi hingga aku nggih iki diparani lho angka loro lho jalan kire. Santeku Bang Karyo. Kae to, bangak loro kae. Bang Karyo ki sapa digandol aku lho. Wis tak omong-omong itu. Nek neng ketua rene iki pasah nanti ring kesi ora blader kaya malah Telepon. Ketua aja. Nek kami tua wi moro wi ndang gula bubuk disiapno. Jadi gula bubuk dari Lah siap. ki lah wis siap nang meja ready. Lha jenenge kan disiapno lho kon bantot go mulai enak kok. Ngono lho. Kopi ya wis ready lho. Dah sih tak gawe. Dewi apa tane meja ke? Lho kowe wis Aku ki lho kowe telepon Kowe Kowe halo. telepon cetit ning kono wis godhog. Nek cah telu ki ora penak. Awet. Tak telu wis nggih dhewe wis nggih dhewe. Nggih. Lah cik oleh. Sale. Lho lepas. Oh, menang dhewe lara apa piye to? Apa ta? Ora pikir padha ae. Ngoso-ngoso. Masih padha karo PI udah. Cika, kopine le. Wis kuwi gak pedhok bukewe nanti, Geng. Tapi sini niki. Wis sawe ra dolanane numpak motor halal. Lagi apa tuh ini? Liwat tok liwat ono rasa mampir to. Enggak aku kan ning omah to, juga kulit zona itu. Dan nyapa to ndelok Rono. Jadi kangen karo kowe jan. Wah, Kangen jadi. lagi kanggo tembak. Tembak apa dadi panek? Ki kok gede-gede kabeh. Alah. Nggo graji. Saya paling dhuwur. Wah, ngono kuwi lho. Kowe rong lokasi. Gitu. Kowe piye dosan? Ipone wi roe Lah sing- bantal wi. Bedilan cacah kan iki anak. Objine saja. Bedilan cacah kan iki. Ora ana bedil kene. Lintang. Lintang nek anu. Oh, ngene. Kene iki ana bedil ala kene bendino to lawuh to. Oh, bedil itu bedil yang kor ning ngarep tok lho. Anu nek duwe pelurune, Aku pelurune peluru duwe. Nyek Cuma we. bedilnya enggak duwe. Pelurune tok. Kuwi akeh tunggale jan. Nek peluru enek. Wanget. Aku ngejak kembali ning cah orang iki, Cik. Enek upase kurang, grobyok ngono. Ono nang mana cangronan iki. Oke. Iki tak omongi, lha wi ngajak nyambi iki iso nyekel kurang ngono iki. Terus tomat berarti butekno. Solah kuwi piye ngono. Tenan ya. Utawa ngetok ning guriku wis to. Wah. Ya tantene kene nek no. Jenenge nang guri sih. Sarakno aku. Ora ki enggak asune iki sitok iki kurang asu sitok. Wis nang ndi? Karo tetes engko ana apa ora? Enggak, itu. Itu. Lanang. Wis gitu. Jenenge tok ora enak. Tetes ora enek to. Putih. Putih kayak Wis didol penyakit. anyar ilang. Molonan kok. celanang sing anu. Anyar ki yo edok to. Oh iya. Duwe edok wonge. Sing asu wong Pak. Sing gari iki. Nek Lah ora apa-apa gerah ora apa-apa. nek sutre wonge repot engko asune duwe. Terus wae usung jago. Terus jagung engko. Nek aku ning kono nek kali kok. Tapi piye wae iso ora? Lu tak kesel abar. Ya Wong bae lagi- asune duwe. Lagi Ya. budal. Kono kok nyuwali mulai iki bodoh. Oke, Bos. Lah jere kami tua ya disalami. Hingga aku arep iki diparani Wes dadi tamu-tamu iki pindahe kabeh iki. pindah kabeh dijak berburu. Oke, iki diladeni iki. Kowe malah ora kan? Mbon aku. Awak ya lagi. main apa? Green ki. Ini mau ngangi iki. Gering-gering lagi mari ya. Nek jenenge gering kuwi aja mbok turuti gering, engko malah gering. Engko golek keringet. Apa ya? Angger irungmu ki wis gelem metu keringete, engko mari. Belum rungokno kuwi. Irung ki lho, angger wis merembes adik-adik engko mari. Pipi kok jenenge. Oh, nyek. Jenenge pilek to. Kuwi pilek to, kuwi mau konsentrasi kuwi. Lebas dadi ngono, engko ditunggu keseruan engko nek pas berburu, oke? Arep cik lonjak-lonjak. Kok malah langsung dikat emang urip. Ngono lho. Jadi engko ditunggu konten berikutnya berburu. Diparani soalnya parani lurah gedangan. Ora gedangan Karo iki. kami to templek lho. Ora ngebel. Lurah ngebel. Oke, jadi ngono, makasih yang sudah nonton video. Baik, video berikutnya. Wong urung kok wis Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ketua ki angger biuk iki